Sing duwe omah ngomong. Lho jenengan kersa niku. Nggih mboten nyuwun nek dipedheti kula purun dulu kula. Tapi kula jenengan lek mundur niku jenengan ampun ngatos segane niku Jawa kena apa. Oh alah, sampeyan ngaten anak pengen gampang tempat kula dikono-kono. Lho kok paham banget wis mama. Para apa diganjal dimono loro aja aku tiba. Sing mana betul sudah kula ora duwe. Wis ngono kok tak ngenteni ya, ngenteni. Akhire wonten bapak-bapak ken mungganipun juga. Iki balik kok dibetake kalih lah. Dibetake kalih saya bawa pulang sampai rumah pun tidak saya kenakan sama dengan itu. Nah kula ki pun pun dijajahi niku wau. Dimbe bareng bojone. Bojone dhewe ya sarase. Gak oleh nek bojone kanggone. Bojone deh. Makan sadere iki nang tekan iku wau donga nek kados ngeten. Rabbi habli bil ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka samiyud. Wes, akhirnya kula mendesampat kali garwane kula. Ayo yang bareng-bareng. Terus niku garwane kula ayo donga ya donga bareng-bareng. Mugi-mugi niki kabeh donga dijajar barokah degan muga-muga niki dititipi amanah Allah ditiupkan ruh di dalam rahim ayam sampai bojo. Amin. Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah. Kasihku kula wis ping 7 nek boten ping 11. Sing penting ganjil. Allah. Berarti Fatihah Pak. Ngombe. Enak. Tapi wong mergo bojoku gak nang dhuwur kangen ya tak ombe dhewe. Ngoten lho. Alhamdulillah. Allah dengan media sedang dan langsung seperti itu kita semua takut yakin betul aku wah nangis dong boleh berbulan-bulan bertahun-tahun niku rezeki mau mutun yang dijanjikan oleh Allah dengan cara menambahkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jam 11 kurang 10 wah gila cepet akhir oke sing nomor 3 mau pengen rezekine barokah monggo dimut-dimut gone pados rezeki tak ngomong-ngomong ampun tapi ngomong orang jadi wong jaluk niku lak kuasa kadang awake sehat ngono ya mergo malas kerja niki jenengan niati kersane kula mboten jaluk-jaluk kersane sakit nafkahi keluargane kula Gusti mboten nggih numpuk kekayaan nek jenengan niate ngoten insyaallah dadi wong najono sugih mboten bakal lali karo tanggane Allahumma amin ya rabbal Bu tak sepeno malih sing nomor sekawan Bu jenengan kok pengen rezekine barokah iku boten usah ngoyo. Boten usah ngoyo nek cara mriki napa? Sami nggih. Paham nggih bahasa boten usah ngoyo nggih. Boten usah ngoyo. Iki sak sagete mawon. Ngoyo niku kan wah kudune aku dadi model. Wah piye carane kok. Wah ora dadi model. Wah aku pengen tandukno pokoknya. Pengen dadi kiai nang desa kok. Model kan paling
Mesine seneng pun penggantian. Amlopan. Mane wayah Covid Pak aku sugih, Bu. Lah pripun bendina ono siaran wong mati terus. Wong-wong pikiran kerjaan pane kula Mbah mesti mesti yang sedo. Nah, iki ya halo. Halo. Halo.